kelingan ora jaman pas awake dhewe dhisik pacaran kae. Saben yamene iki mesti kowe ngampiri aku. Ajak mangan metu. Saiki wis ora tau. Iya ya, Bu. Wah, tadi kelingan jaman biyen. Pas kae aku yo senom segagah, saiki wis tuwa. Ora pacar-pacar kae wis saya gedhe ya isin arep pacaran koyo biyen. Cie, bapak karo ibu, dhisik pas pacaran mesti romantis banget ya. Si romantis ki ibu, Dek, dhisik ki. Wah, ya ora tetep romantis aku. Sama romantis sopo? Biyen yo tak gitari, tak nyanyike lagu-lagune Unjarima kae. Saiki bapak ki boro-boro arep ngajak mangan metu. Neng omah ora ana panganan. Aku saiki saya nemes ya, Bu, urip dhewe. Ya wis Pak, disyukuri wae kanthi lilo ikhlas. Muga-muga awake dhewe sesuk bakalane oleh rezeki sing cukup. Lah nggih Pak, Bu. Rezeki niku pun enten sing ngatur. Kula bapak lan ibu cekap mensyukuri insyaallah nikmat lan barokah. Amin. Tapi siji Bu sing ngatone pikirku. Anak lanange bagus dhewe, nyebai. Pak. Bu. Pak, anakmu teko, Pak. Mungkin ngendi wong omah ora nyambungi kabeh. Pak. Bukan yo kesel-kesel anu kok minggir kakek ngopo nang kene. Ayo. Bu, Bu. Ya ampun Le, mbok nek dadi bocah ki ora kaya ngono kuwi to. Sing alus, sing sopan nek ngendika ki karo wong tuwa kaya ngono. Ya nang omah kabeh ora ana sing nyambungi, dibelak-beluki kat mau. Mas, mbok nek karo bapak karo ibu ki sing sopan ora kaya ngono. Walah kowe ngomong apa, Dik? Rasane aku nek kon sopan-sopan. Bu, Pak, aku njaluk dhuwit. Njaluk dhuwit ameh nggo ngopo to, Le? Alah, biasa to, Bu, tanggo dolan. Karo haus iki suara tumbas bajingkot. Dua duit le, awakmu ki wis gedhe. Syukur-syukur kowe golek gawean dhewe. Ora bebanke wong tuwa terus ngene iki. Kowe bapak yo saya ora kuat. Adimu butuh raga sekolah. Kaya mikir. Lah kowe ngomong apa, Pak? Nek ora ngene iki rasa ceramah ngono mae beneng kupingku iki lho. Bu, ono. Jaluk duit tadi kaya duit. Ngerti kamu duit. Iki aku duit-duit. Tapi iki amek kanggo bayar kuliah mah ya. Le. Apa Bu? Iki jane ibu ki duwe duit sithik arep kanggo bayar kuliah adimu. Tapi ya wis. Tapi aja dintek-teknya ya, Le. Wah, ini kan ibu tadi cantik. Aku bisa halan-halan. Kalau ya, jalan ya, ya Bu. Semua ya, Bu, ya. Ya. Ini dolan tenan aku. Bisa dolan lu konco-konco. Tapi, masa ora ganti kaos. Dolan ngambunya apek. Ganti kaosnya. Ibu, kakange Maya saya wani karo wong tuwa. Aku yo kepikiran, Pak. Meh anggo cara apa lek ku ngomongi ben bocah kae iso berubah. Ben iso dewasa karepku. Sing sabar nggih, Pak. Bu, mugi Mas Tedi saged berubah lan mituhu kalih tiyang sepuh. Amin. Iya, Dek. Ya wis, Bu, tak ngrampungke ning gawean mburi. Ya wis dina iki aku ora ana gawean, Pak. Tak ewangi wae yo. Aku yo melu yo, Pak. Bu. Yo wis ayo nyambut gawe bareng-bareng. Ganti kaos, terus dolan. Ganti kaos, kali dolan. Pak, Bu. Thank you.
aku tuh lo. Piye ngapa? Ya Allah, Pak. Bapak. Ya Allah. Aduh, Bu, boy aku. Mulane to, Pak. Boyokmu ki wis boyok tuwa, wis rasa ngoyo. Pak, Bu. Dek. Bu, Mas Teddy, Bu. Pak, Bu, Dek, kula nyuwun pangapunten ingkang saagung-agungipun. Bapak lan Ibu lade mboten kirang-kirang ingkang patus pun rejeki, nanging kula menapa dados putra ingkang mboten bener. Mugia kula saged berubah, saged dados putra ingkang dados bingahipun Bapak, Ibu lan adik. Mas, aku kang pener dadi adimu ora ateges yen bayi mulang kakangane. Ning urung ana tembung telat yen arep berubah. Mula ayo ak dhewe nyoba mbahagiake bapak lan ibu supaya keluargane ak dhewe dadi ayem tentrem, Mas. Iya, Le, bener sing dikandhake adimu. Dadi kowe iki wis gedhe. Bapak saya tuwa, saya rekoso, saya ora kuat pokoke. Dadi saiki barang sing elek kok tinggalno. Aja gur gaweane kluyuran. Dipikir masa depanmu. Saiki apa untunge kluyuran, mabu-mabuan karo kanca-kancamu. Lah ora ana to, malah kowe saya wani karo wong tuwa. Nangis batinku. Wis, Le. Sing wis ya wis, aja dibalen. Ora ana untunge mabu-mabuan. Kaya wong tuwamu iki keras bukan berarti ora sayang, eman karo kowe. Nggih, Pak. Aja nganti rekoso kaya bapak ibu. Nggih. Saiki sing nyerah-nyerah kok dinyono. Dadi yo bocah sing mituku karo wong tuwamu, karo Gustimu. Alhamdulillah yo, Le. Ibu seneng banget kowe wis gelem sadar. Muga-muga awake dhewe tetep diparingi sehat, golek rezeki sing halal. Keluargane awake dhewe iso ayem tentrem rukun salawase. Amin ya Allah. Ha ha ha!